Arep ndi iki? Karena di. Lho. Iki dalane sing lurus iki lho. Kok nang iki arep metu apa mlebu? Bente mau maju. Iki arep ndi? Betul. Lha metu ki liwat kene kena kok. Lho. Cuman jejer terus iki kono lho iki lho dalane lho. Iki dalane genah ora iki. Aku rene kowe rene iki lho dalane iki lho. Tidak gede kue. Lah nyapa aku ki? Lah kok melihat kewan. Lah kowe nyapa liwat liwat kok malah lho. Iki jane kuwatir tenan lho. Aku ki arep ados yo. Aku berdua ayo. Ya jangan liwat kok malah. Loh, iki kowe baik kasih. Gel aku suwi. Iki aku gak ada liwat kene aku beli. Aku melihat kono. Lho liwat kene liwat di. Kiri. Lah yo, ayo. Ayo. Iki jane genah apa to iki? Tidak gede kue. Arek kok. Aku karep liwat. Jualan sik ombo wae ini nyapu bareng-bareng iki. Lah kok melihat kewan ada dia. Sopo ngeceng-ngeceng iki aku karep rono. Lah kok rono. Wah, arek ra genah ya kowe wancan arep liwat kok. Aku arep padus. Aku nggak pernah lihat Wah, kono. ngono lho. Wong arek ra genah.